bocah ndak cantik, ndak ada uang, ndak beli nih ali-aline. Ndi ali-aline uange sing dodol bapak kuwi sing jualan. Panas. Niki pangan sendoke. Nggih, sampun. Niku kalih sendok niku kalih garpu kok. Ikut kamu. Kamu bawa mainan apa, guys? Ini bisa makan manusia. Banyak. Bisa makan kangkung. Dia nang jaket mana? Pakai ini. Tekan Nurul Fikri. Tekan Nurul Fikri. Apa lagu apa nang? Mandiri, mandiri, yes. Tekaku kak ngono. Jangan tanganmu setoke lho. Culno. Ya. Foto kameranya mau kepusak loh. Minta tolong tuh. Makanya kamu macem-macem tak antemi loh kamu. Di rumah mak ibu dhisik. Di rumah emak baru nyusul kakung antar di rumah ibu. Yo. Di rumah ibu dhisik. Baik di rumah emak sih. Asli ora ya, Mas? Kita on the way dulu ya guys. Pakai, bapak tak pakai masker dulu ya. Kamu pakai masker nggak? Aku ning ngene. Pakai masker nggak? Bener ya. Dua berarti. Sik. Aku sing pikir papi sing besar. Nah, sertifikat 400 ini kalau ini Mbak yaitu toko pegadaian 740 ini tambah 7 Aku yang kecil. Nggak tahu aku tempatnya kecil. Kira apa? Tempatnya kecil nih. Warna putih kulo. Aku nggak tahu. Ini loh, ini aku lupa. enggak pikiran kan selawe enggak tak pernah Kilo bang. Kilo. paling dulu sak juta 400 songo sampai songo 5 ngono lho Mbak iya enggak ya Aku masuk dulu. terus iku Malah tak rontoki. Sisi. Aku pilih sih. Pilih yang ini. Kok bisa aku seiki? Yo. Apa? Gini. pembayarannya saya sih lupa apa saya aja belum aku juga tidak aku anggotanan apa-apa ngaku Mbak itu kan nek mau sampe kirim si ayo kami dengan Wis tekan guys. Lagi. Mana wong iki? Nang ndi sih? Nang kamkat Kangkap. Nyapa? Ya boh ngono ku lho Le. Heeh. Pokoke cuma nganggur ora Oh. kon baturi. Nah, kan bateri sik dulu gak apa. Yo penal di Karo siapa Ram sih? di embong yang kap ngono. Dewe. Di dhewe mong. Karo Heri. Dewe. Dhewe. Heeh. Cuma ada apa dekat. Ibu enggak roh.
Salim mau enggak? Angel kan Salim. Ning pondok ora gelem Salim. Enggak. Sangat disayangkan ya, beredar isu mereka bercerai. Semoga tidak terjadi. Mereka rezekinya juga bagus. Secara ekonomi juga mereka nggak kekurangan. Jika menikah juga karya Raisa makin melejit. Menikah tak membuat Raisa berhenti berkarya. Punya anak tak jadi halangan Raisa. Bawa masker. Raisa juga dengan konser tunggal. Momen Mau apa? Mau apa Nduk? Ya. Tiga ini kok nggak maskernya? Enggak. Kan harus pengen me ibu. Oh iya ya. Udah. Pakai lo. Enggak pakai duit. Pakai sendiri bisa kan? Belajar. Dulunya berkondangan bareng dan selalu kompak kemana-mana. Beberapa waktu terakhir, Raisa lebih sering sendiri saat kondangan. Lantaran kemana-mana sering sendirian, netizen sampai heran sendiri. Saat adiknya nikah, harus jauh terlihat datang sendiri. Padahal ini hari penting dan hari bahagia. Kenapa Raisa nggak ikut hadir ya? Apa mungkin sibuk manggung? Raisa juga sempat tertutup matanya terlihat lembab saat ngeliat di bandara. Mungkin karena menangis atau karena mimpi apa? Isa alik jam. Iso. Kagil yo. Enggak teri jam. Kowe ora bengak-bengak dhewe. Arpe apa? Apa? Arpe apa? Arep ning me nganu ibu. Terus siapa? Terus siapa? Ya. Ya wis kok ya. Sendu. Sendu. Iki lho apa iki? Apa? Hah? Saja goreng. Konde. Yo. Tik-tik-tiknya kan ya? Tak aku tak oleh kok. Anu. Ya aku ora kedah kok goreng. Digoreng karo Trisna. Cek ya, berang sik, Lek. Ya. Jo, Bang. Kaburo. Apa tuh apa? Loh, kok kakakku? Iya. Mesti le. Yes tuh. Halo Hi. Sekali kaya aku. Hah? Dia orang ini. Masa? Suwi banget iki. Iki sak durung ibadah. Awa, Bang. Hah? Iki male. Lah kan dhisik ora ngono to. Eh, Kan dhisik ora ngono. dia melarang-larang. Enggak ya ngono. Apa, Bang? Sebentar. Cincin apa? Wis nah. Ndak berpikir aku setahun dulu. Kok maknya Royce 15 tahun. Lah kae nglayat ke? Kayaknya orang
Cincin apa? Kini ki 2 Satu, nggak boleh beli 2. Beli sesuatu itu harus cuma 1. Ngerti? Kalau 2 itu boros. Kalau 2 itu nyesal biasanya. Uang harus dihemat. Mengerti? Aku mau cincin kayak Mbak Devi. Awas cek ngeblak. Lah berdiri duduk. Kan. Ditutupi. Bentar. Aku mau kayak Mbak Devika loh, Pak. Ya, bismillah ya. Sabar mawon. Nggih. Ngoten menawi masalah anu niku mawon. Ijane mam Sakit nggih. mau nglakoni. Anu kok tenagane kok panggah Anu mawon. abot sira-sira niku. Ngeten Pak. Sabar. Disabar. Nggih. Yang ngoten niku nggih. Niku ben dinten mesti lesu. Nggih Pak, kula Tapi yang yang sakit sabar niku mawon nggih. kadang Karepe sabar niku. kula oh, Pak lha mboten bener lho. Lho, kersane nggih ngoten niku. Walah. Pun toh tiang mawon. Pun tapi Nggih. sak-sak mawon. Nek kanca urip kanca anu. Nggih. Nggih. Rati boyo to, Pak. Namane Jadi kan rati boyo kula ya kula niku keluhan kula namung anu Pak Kusli, namung sikil. Wah. Asam Lah kula paune nggih asam urat teng sikil ngriki nggih. mantun. Ngeten. Kula niki nyambung kabel listrik teng urung. Lah kundilane niku guling ya kula. Lho, Nggih. Wes. Namung 2 meter ngoten nggih jeluk. Jangan sing ngriki niki langsung cali mboten sakit. Lah kok sinten? malih boyo. Nggih. Nggih otomatis. Walah, kene diseneni ali kene kadung gitu. Jane anu Pak, napa niku? Napa niku mboten usah. Yang Sing sajane abot-abot. Perintah mawon yogane. Niku wajib niku. wong niku jane listrik niku anu nggih. Permen. Listrik diurung niku mboten nang lho, Pak. Jane mboten asal PLN. Enten sing wani nengkel. Dagange pedhot ning kawan bengi niku mboten pan ngoten. Teng. Kula penek lha kok nggih guling. Wah, mboten asal sepuh niku. Jane pun namung senenge napa mboten usah diporsir. Ora mboten weh. Nggih. Anu Pak Mas pun pensiun dalam. Kula jan nggih gueten bar niku. Aduh aku mau ramenek. Ya mungkin. Ya getun nih entene teng mburi ya. Kacak niki niku Pak Gelenggan niku. Boyo. Nggih, kula ganjeli bantal. Kanca kula niku Pak nggih. Niku kanca sekolah nggih. Jenenge Panjang Wahyudi. Sak asline tiyang Karangsari nyambut damel teng Petrokimia Gresik. Nggih. Krana anu napa niku gadah jabatan golek hiburan niku benakne anu napa niku iki lho tiyang Pian anu. Dadi anu niku pian ngaten iki lho plafon. plafon nggih namung nempel delalah anu niki mleset niku Lah nggih ngoten niku. blok mriki Niku jane tulang ekore niku anu kacak niki mboten saged mlampah damelan makan kacak niki tulang ekor. nggih Niku wonten Pak. Niku sinten niku ponakan anu Pak niku bojone Pak niku. nggih Niku anu mriyen. Ngarane nggih tulang Ceblok. ekore. Mboten ceblok. Nek bojone polisi to Yadi niku. oh Yadi Nggih, bojone niku pas napa? Lomba tarik tambang. oh nggih tiba Nggih, harus Saiki mboten saged mlampah. bendoangu ngoten. Lah nggih mboten saged to kanca kula Nggih, sak niki mboten. ulang ekore anu. Nggih. Niku Yadi tepang. Nggih. Iku sahi napa niku? Ki, Nggih. kuwi piye teliti? Dekarene wi. Ki, Itu mah terus. beh
Beh, kula mboten saged ngejak niku. Beh. Nggih, kendele Pak. Nggih. Nggih. Beh, woro nganu. Ya ciri-ciri anu teng sekolahan ini padha wani nggih Pak. Sainge betul betul. Beh. Kula ngejak. Ampun. Wes lek ngejak digetah. Diam. Beh. Har. Santai mawon. Nggih Pak. Niki teng griya mawon nggih berarti. Nggih. Dan iki wae MC yang kamka. Napa? Kankap. Tangkap. Nggih. Pon anu korencang kula mboten nyambak jerose. Ibu kula kan baturi diem. Wow. Dengan nggih pedhi ta Pak ditinggal. Wah, pon. Lah nggih. Pun sampai ditinggal. Kula wedi Pak. Nggih, pun sampai ditinggal. Pun to Pak jenengan anu. Karepe pamane ngelok-ngelok nih jenengan nggih ta. Sampan nggih mendel mawon. Nggih. Pun njaluk napa lek saged disukani. Pun ngelok-ngelok Nggih. ngoten niku. Nggih kula tur Rasane ngoten ratari. niku marem Pak Kurang. Marang Marem. nggih saged karepe kudu digawe malem. Nggih lho. Terus ngoten mawon. Nggih pun to ngalah mawon. Wong ngalah mawon. Ngalah ora lara. Ngoten. Kemarin kula nggih telas Pak, sabar kula kumpul niku saged sira bingung. Niku tasih anu kula. Tasih napa niku? Tasih sabar kula jenengan. Saestu. Nek ngidul, dingidulne mboten bener. Ngalah. Nggih ngoten. Ngalane mboten bener. Yang anu ngoten. Kula ora Kadang-kadang ngejek. sing anu sabar niku sing anu sing waras. Piye sing kok jaluk kula apa? Kula nggih ngoten Pak. Mesakne kadang-kadang. Ya mesakne. Nggih pokoke mboten anu di jane pokoke mboten usah di anu. Nggih. Nggih. Kok dangu nggih Pak anune pulih niku lho Pak. Nggih seduh niku. Anu sesarat niku. Dangu. Oh. Pun pokoke ngoten niku lek pamane nesu diimbangi nesu. Mboten mungkin saged anu kuliah luwih nemen suwine. Ngoten Nggih lho. Wong niku njaluke menang niku. Wong niku njaluke menang, njaluk bener, ndak duwe salah niku. Buang repot-repot. Iki kok ngene. Ndak duwe salah ngoten. Kan kene ya kok. Niku karepeno mboten purun disalahne. Nggih ngoten. Nggih. Nggih panggang nengkel. Nengkel nggih. Niku nggih pun to sing anu mawon di depan. Niki lali Pak Pilih. Kayak ibumu. Nggih, Pak. Tadi kan. Kula niku pun belajar. Beh, aku niki loro ning anu jeruan maune. Niku kula belajar ngeten. Kula Aku kok gak kok gonceng lho. Pas ledukan Pak Jack niku ya anu, kaget. Oh, gimana? aja. Edit. Enak-enak. Gumen lho. Ngono iki Pak. Niku tenan niku namung jenengan sing kula sanjang isi ten. Kula niku janji. Halo, Bi. Piye kabarmu? Nek. Iya, Pak. Iki Ampun anu. Pun. Bingung. kenapa le, Bi? Tumbas ali-ali. Nggak usah ada jari manis. Jari tengah. Kuwi apa Liwi? Tumbas ali-ali itu rasanya. Nanti duite. Aku nambah Jessica. Uangnya di, uangnya. Mboten kenging niku dijak. Sahijan kendele mboten ukuran. Sirpon kula jak teng kankap malah dolanan teng mriko kan kula lari alit-alit kan. Kamu kayak muni. Kopi mau kamu? Kamu mau kopi apa teh? Kopi wes, rasa. Enak kopinya. Kakek nih ora apa-apa lho nek. Kopi kamu. Bocah ndak santai, ndak ada uang.
ndak beli anune ali-aline. Ndi ali-aline wangi sing dodol bapak kuwi sing jualan. Panas. Niki pangan sendoke. Nggih, ampun. Niku kalih sendok niku kalih garpu kok. Pak utawi Ibu Nggih. njenengan kesewan iki sepindah silaturahmi ingkang gadah kepentingan segede. Aku arep besok Niku lho adike Ali niku kok njaluk rapi kok bojone nggih enten tiyang sing butuh bojo ngoten lho Pak. Ngoten nggih setara cepet-cepetan. Nggih. Dados benjing napa niku? Benjing apa nih? Tanggal Selasa Pon. sama. Nika dipun ijapi. Dijapne. Nggih. Teng pundi mendi liyan iki. dateng KUA, Pak. Kauane. Pangan ndi ngono. Nganu niku. Pangurjo. Mboten. Ngapa kok? Wong Napa kecamatan niku? nang Stojaya no. Ndong buntir widul niku. Pendak Oh. dong bener ta. Nggih. Dadak. Apa kauan yang Ndong buntir napa, Pak? Ndong buntir. Panggah to. Kula dalan ngeten. Kulan dalan nggih. Modong bener iki. Ngeten lho Pak nggih, nuwun sewu nggih niki. Penjaluke Lensi anggenipun ngijapi wonten KUA nggih. Nggih. Lah injing menika jame duka asale budal. Nika nyuwun dipun tenggani Bapak ali Ibu saderenge dugi keng KUA Bapak kali Ibu dipun suwun tenggo wonten ya kidul ngrika ngono lho Pak. Oh. Lah soalé ngeten lho Pak. Angin Kan cirose manten lanang beto kanca 17 lajeng saloke mampir teng KUA itune niku timbangane glombal nang gawangane KUA cirosipun badhe jujuk iki kok di riyen nang ngoten sing jagong iki mboten nanten bingung lho sing tijange ngomong Nur ya nggih Bu Nure Cita kalih dulur kula wedok jem niku. Sing kono sapa liku? Ingkang mrika. Mbok sing rene Sing nanu lho. Ngeten Wong lanang ae. lho. Ingkang tiyang Pak Bani barang, Pak Bani nanti, Pak. ki bapak ya mestine kena dadi wali teng anu Pak Bani ning griya napa ning KUA? Pak Bani to. Nggih. Lha kuwi lho. Bani kon nang omah raku lho. Aturan. Pak Bani ken teng griya kalih Bapak Sur. Heeh, Saben- karo ditambahi anu Pak. Sidul. Sinten? Sidul. Sidul. Sidul niku yai nang niku. Sinten? Ngajeng griya pas, Pak. Oh. Ingkang mrika nggih. Batake mboten kula mung pun mboten anu. Nggih. Oh, nggih. Ku malah garai napa niku. Nggih. Tapi pernah nggih diomongi lek arep mantu ngono e. Nggih, tantune ngono lho, Pak. 3 dosa sing mriki. Heh? Sing mriki 3 dosa. 30. 30. Cedhek ngono le. Padha lho le aku ya ora patek krungu ya. Bature manten 3 dosa. Jaluke dhek iki. Sampeyan enggak Enggak, aku udah duwe acara. Enggak krungu kuwi. Sikap. Ya manut ae. Oh, manut ae. Iya. Nggih. 3 dosa. Ya krungu Kamu enggak kayak anu, enggak cara apa ndek ning jero omah kali. Nggih, sing Mboten kaya 30 swidak emplok mlebu. 30 saloke terus jadi nimbangane glombal nang anu tadi nggawangane KUA teko dhisik lah lek mantene bareng bali japan. Nggih. Kira sing keri apa mek anune to? Mek sing calon apa dadi apa wakil. Maki anu Anu nih itu. Oh, lanang kan saksi. Apa kuwi? Nggih jagongi. Nggih. ya ya. Pak Bani, Pak Cito, Pak Cito, Sisa Jawa. raine Pak. Oh, sing ning Niku lho Pak iki len kula. Paling kilen ngajenge Mas Hakim. Oh. Bani ya. Nggih. Bani, sering tak tambahi anu ku lho, Pak. Bojone
manap niku ya lek. Pak Pemanap. Oh, Pak Pemanap kan aku pripean to lek. Nggih. Paman yo. Pak Pemanap niku anu ingkang Griyawetan, Pak. Griyawetan Makti ini kan ninggal nika bojone, Pak. Oh. Ini bojone sing Mbak Kok enten kiai ini sing saged ngajakne lho mboten. Non. Enten sing saged ngajak Niku nih. badul niku. Oh, Oh, nggih. Sing masrahne ngono kuwi. Masrahne, Pak. Masrahne to, Le? Nggih. Yo kok mesti ngajak. Kiyaine. Nggih, ngoten. Dungan. ya sing masrahne kok masrahne. Nggih enek ngono-ngono lho kok. Paling nggih enek to, Kung. Ya enak mesti nih. Lah nek misale wonten niku saged niku. Malu dulu. Nggih. Oh, aku yo Nenek ya nenek ora yo lek pomo dak dianu. Nggih, nek sampami kan masalah niku nggih saged. engko patahan kok kuwi. Patane omong-ono tugasmu Pak Dul. Menawa Iki sejene anu tamu iki sampean kiyaine engko lek ana apa-apa sing ndongani sampeyan. Lek nek sing masalahne sampean pisan ngono lho Li. Aku ngono. Aku kok Dul Li. Terus. Kok. Manten niku namung setunggal, Pak. Kuncine namung setunggal. nggih. Mboten usah napa blok rame-rame. Manten niku asline mawon. Oh, nggih pacan. Ngene nggih. Karo garpu. Nggih. Yang lek golek marem iki gampang. Lek golek marem. Sing penting manten niku nggih to. Nggih. Sae. Nggih ngoten. Sae. Namung. Pun. Sanggit. Ya, nggih. Anu wis. Nggih, lan sih nek Pak Serurano Pak Ibu kaya ngono dadi wakil Ibu Hati piye. Ya ya Bapak ya panggarene ya panggarono masuk. Tapi priyo anak lanang to kong sing anu. Masih Jenenge napa? sing Ini apa? makili lho kong. Anu sing Mboten nek maleni to. Malene Sugeng tasik. Maksudku anu lho kong. Kan liyane masih yo mek gur mek tak ijab-ijab netokne teko jero kan tak ombeni banyu kendi ngono kae. sik to. Apa kuwi apa? Kuwi maksud kuwi piye? Mulai kok kawal kan Mas. Ora apa-apa wis sah karo awake. Aku kae tak ombeni banyu kendi Lah campur ora rupi. apa-apa to. Aku ombeni tak sok. Juga saya diombeni mboten kula nggih anu bingung. Enak acara diombeni enak ya. Tahu sah nggih. Esah. Kami balik berikut. Lah keluar sing ngongkon yo. Mak wong-wong. Nggih, Kan beli kan beli ngono. Oh, ngoten. Kaya Ngoten lamungan. ya pitung namung pinten Pak sedasa dinten apa 12 dina. Lah kok ujug-ujug niku kok beto dinten lho Pak. Ini mboten napa-napa lho. Hi, Alah. sahi. Wis manut kula wis gah. Luyu lho. Wis manut piye. Oh iya wis, aja nyekel kucing lho. Ngeten mawon niku. Niku lek pun sepuh niku pasrah mawon. Nggih. Tenang. Nggih Pak, pira ngoten. Tanah. Tapi nih nggih ngoten niku. Sampeyan pun sampai napa niku pamane kesel sing kuwi mboten usah pun jenengan anak mawon. Pamen jenengan mboten usah anu nggih. Sungkan-sungkan nggih. Anak niku pun to. Ngeten. Sampeyan betah rokok ngoten nggih. Nggih. Lek kok rokok. Jenengan ngoten niku wajib pun to. Saestu. Nggih Pak. Lek anake mbanggil niku sing anake sing salah, ora arti tepat. Enggak iki. Niki. Niki sampun niku. Wong lek wis adem kan. Sadem tadi. Adem ya. Wis adem. Wong nggih gak ngerti lho lek arepe rene le. Ngoten. Lah, sapa kuwi anuin Bos telepon. Miko iki po ndak tau ning kono. Miko jarang. Miko jarang apa sering Miko. Niku to. Nggih. Niku yo sok ta pas manten to.
Apa? Ya saben dintene. Oh, ngarang-ngarang Pak. Angune teh. Mengawan kene wong ider gedang. Oh, Bu, tuku nang pulau ya wis ngono ra kaya mau tak tuku ngono lho. Wong adikku yo moro rene dadine nganu. Ngeten Pak, Alhamdulillah. bedane jenengan kalih kula namung ngeten. Jenengane katalit niku pun ngerti penggawean. Nggih to. Nggih, Pak. Kula dereng niku bedane. Lah, jadi begitu rabi Kuwi sadoku apa enak ya lagi gigilan ya lho saldo. kula nu janji ya awak kula dhewe. Janji lah kula sing gek wingi pun kula ilahi. Jadi saswa belajar sabar niku. Belajar sing kaslah belajar lho. Dibuktekne malih kalih Gusti Allah diwehi ceklek sikil. Setahun mlumah mboten anu. Niku kula niku diteror ponakan kula, diteror Cek le, keluarga. Kula kirime mboten Kula ana. niku mboten Pinten nomor iku? mboten sir. tapi nomornya nganu le. Napa-napa? Ning ngarep. Niku pun ngalah pol. Dadi wong wis lek iso ngalahne. Tapi niku janji kula rabi. Oh, enggak ora iki kepenak. Jan wis pokoke. Kene pangsu kene ae to. Dadi sabar besar sabar niku. Bapak ini nggih undu-unduane sae. Nggih. Aku ada lali-lali kok kuwi. Uangnya belum ada. Kali jujuk kong. Nggih. Lagi ngopi to kong. Nggih. Mendingan. Mboten anu kula niku. Kok anu lho, malah gelem to jare. Niku kula bejane ngrene Ibu atur urun. Ya, bapak tukang ngasih anu lah. Apa kuwi? Kewo tak wae apa dadi teri apa ya? Gelem tak cae. Teri coklat. Donat coklat. Berat lho. Bapak. Besok Bapak besok nganu. Besok? Ini donat ya. Jane kandel iki. Kula niku ngori lho Niku di apa dikeplaki kancane iki ya ndak kanji ya, Dik. Ndak kanji. Dadi bedane iki mboten kanji ning kaya nek lara kan mari tapi lek bocah kanji kan repot gitu. Ya biasanya iki kaan. Ki ngeplaki ya. Kan pertama diajar Pak niki. Ya kan? Weh, gosong Pak mriki. Oh iya le. Nggih no. Ya kendel. Diantem cah lanang niku. Oh, ya ora Sampe kanji. kudunge cepot mriki gosong. Beh, Terus ngomong piye? aku to liwe. Ora oleh kuwi. Terus kula tangkleti sing ngandi sing penting mboten ajrih Bu. Kan nek lare nek pun ajrih kan bahaya. Apa enggak kendel lho Mas iki ya. Terus akhirnya bocah lanang. Ndak Akhirnya sesuk- dipindah kelas akhirnya. Enggak diwales karo iki. Kamu males lho. Nganu males-malesan tapi kalah. Heeh, iya sak males-malese kacang wedok ya. Nggih. Gosong Pak ngantos mriki. Kok ya nganu. Terus awakmu sapa sing teko ning sekolahan kono akhire? Nganu Lia napa niku? Bisane ustazahe lajeng dipindah larene. Beh, Ya iya ki sak aku ngene wis anu. musuhe cah lanang lho. Bodok. Mesti cah lanang kudunge atas sepot. Beh, kucing mlebu nyokot tetangku. Lah nyapa? Ali-ali bapak to wing cokot kuwi. Endi tebahe? Tebahe ning sandinge papamu kuwi. Nggih. Nah, kuwi tebahan lek mlayu to boleh mbok tebah. Masak gosong. Terus gosong niku. Aku kan ngene lho. Kudune kok berantakan nyapa ya ngono. Sian anu niku safety sekolah Enggak jan. nyauri mamae. Belum tahap lanang-lanang. Pak, tekan. Ki sing jenenge anu enek iki lho. Iksan Goreng kuwi sumur. anake Karep tak jogori sumur. Nah, wis kanjiji aku. anake sapa kuwi? Kuwi lho iksane anake Mbah Limah kuwi lho, Pak anu lho. Anggere liwat kene mluwang ngetan. Melayu biantar mulai ngaji. Lah anu apa kuwi? Bocahe mek 18. Kayak safety omongnya pinter, ndak iso ranking.
Ngono tak awan tak tekon iki. Lagu. Mulang kelas piro isem? Adik Sulaiki lho. Anu Mas No. Ya lek PR lek nyocokne piye? Lah nyocokne anu lamuan. Ya di ijol-ijol anu Mas No. Koncone sing benerne sawacane. Jadi guru ritek lek ngono. Wong bocah 18 nilai dhewe ora iso. Lah mane A ndak menerus C. Ya, mane A bener salah nih. Sing salah dian piye kali. Dhisik ranking siji malah utami ae. Tak lokne ngono kuwi lek terus dhewe dhewe. Terus ranking terus happy. Aku ngono kuwi ya kuwi ra anu. Aja dadi guru lho kowe. Bocah 18 sak tok anu. Ngono kuwi. Iki sesuk sing ngeteri bapak iki. Sekolah. Ayo Pak. Habisnya kopimu sing dingin ya, habisnya. Ya. Hi, sesuk sing ngeteri bapak ya. Enggak. Tapi kamu lek ngaji ngono di papamu ndak gelem nyapa ngasih ting-ting mandir. Sing ngantar papa, sing nyebut mama. Oh, lek sing ngantar papa, sing jemput mama. Oh, gitu. Lah lek nyapa papa karo papa terus antar jemput ngono. Diam. Enggak mau. Diam. Papa ya sing ngantar, ya sing jemput no maksudku. Diam. Mau enggak? Enggak mau. Lah bapak kapan anu? Diam. Diam. Oh. Bapak diam kok ya. Berarti enggak ada uang. Kapan kau main siapa? Selasa. Nggih, Selasa, Bu. Selasa itu jam berapa? Le? Jam 9. Jam 9. Nggih. Nggih. Anu nih karena naik jam jauh. Nggih, bisa jam 9. Jam 9. Masa dicoba? Masa jadi naik kan ya? Oh, barengane anu gitu. Kuwi stapok kuwi. Lah ya staf-stafe. Duduk nganu, TU nggo nganu, anake Hima duduk naik e. TU. Ya. Nanti saya. Nggih ngoten niku lek waleh karepe dhewe. Tapi ini mboten nangis anu. Anu kek rono kae. Sapa kuwi? Make Remsi. Nggih nangisan ngoten. Ya ora pas anu iki lho dek iki lho. Pas lamaran. Heeh. Nangis terus. Nggih Pokok cethuk sinten nangis. Mbak Juni hari loro pisan karo mbok itu. Kelompok. Nggih. Lah kok liyane lek diem sapa sing? Pak Nur niku. Lho sapa? Garwane Pak Cita niku. Dene Cita, terus Jul niku bojone Dani. Oh. Terus Jim ki mbok cuma ben diduluk putu lho Pak Jim niku. Jim sing gak Aku gambarnya pernah. Yang kita gambarnya ora bulute ke sing diduluk wis putune. Buyute Diem iki mboke Siti. Siti. Nggih. Buyute anake sapa le? Ya gene Dipa lho, Bu. Dipa kan pun nika ingkang bayine dipeta mriki nika. Lah nyapa duduk ning kene urip di mana? Ah, cemburu beli duit Bu. Barang mesane Mbak. Jadi lo celuk ni Jim. Anu Pak. Niku sing leres pun sampai telat. Nggih. Sampeyan percaya kalih tiyang saged mawon. Nggih. Tapi nek percaya tepak ora wae dhewe. Nggih. Jenengan monggo. Oh, ini kan cek pakai bulu kula pas sampai dalu tak terus duwe pamit teng kula wis manten pin ngapit manten kalasanipun. Ya. Jadi lebih. Anu bawaan pulang kasih no kakak ya. Tak ada. Jadi lebih. Nggih, Kak. Sik tak ada ini. Tak carikan Iku yo saling lho Kak. Karo aku. Ini baru amat itu saya rono Anu kok tak ganti li. Kalian. Kamu bawa piro? Alialine. Bawa ya kira berapa itu? Yang jualan